Leng-leng ramyon ingkang sasangka gumenyer pangrengga rumbing buri mangkin tanpa siring alap nekang omah basler murubeng langit tekian sarwa manik tekian sarwa manik ndang sembah niring ulun kapara barisan merubeng ngarep sahananing kang nikanang si ing dasih nikanang si ing dasih maweh buka sawegung masih ring telahan dian kanang mambut suweng ngomo Rinjing naya kening ngerat dudeng ngerat kutomo mangguwa manugrahing len sewa sukata Yahning talaga kadi langit membang tang pas mulamu pamane ko lintang toya kusuma yiwa sumawur Bapa Durna Kakang Awangga Paman Sengguni kula wonten timbalan ingkang dawuh kaliyan anak Prabu nimbali dhateng sawanipun ingkang Bapa Sukalima kula wonten dawuh Yayi Prabu kepareng paduka nimbali dhateng sawanipun ingkang Raka Raja Ngawangga kawula non wonten timbalan ingkang dawuh siniwen kepareng paduka nimbali dhateng sawanipun ingkang Bapa kepatihan marmane panjenengan kabeh ndak aturi pinarak wektu dina iki Mara Jaba kowe melu ngrasakake apa sing dadi penggalih ingsun aku dina-dina ditangisi putumu ya anakku Lesmana Mandra Kumara Satra ing Saroja Binangun Lesmana Mandra Kumara nangis giyeng gandrung kapirangu kelawan Atmajendra adikku si Harjuna sing patutan kelawan Dewi Manowati sing jeneng Dewi Manuhara monggo wis dadi ubayane Lesmana Mandra Kumara ora bakal lungguh sing kepenak mangan sing enak lamun to durung bareng gandeng kunca kelawan Dewi Manuhara ubayane Lesmana Mandra Kumara besok kang dadi garwa Parameswari gumanti panjenengan ingsun mung kajaba si Atmajendra Yayi Harjuna
Lambontol semono Mandra Kumara ra kelakon dhawuh kelawan Manuhara keduwung mati diudhokake nyawane. Mula wektu dina iki piye paman aku bakal tanjung kelawan paman Sengguni. Apa kira-kira jodhone Lesmana iki karo Manuhara? Awit wis makaping-kaping Lesmana bakal Panakrama mesti gagal, bakal Panakrama mesti burung. Sinuwun siji pesti loro jodho telu wahyu papat pangkat lima donya niku dede wawasanipun ingkang bapa kepatihan. Ning menika wawasanipun ingkang bapa Sukalima mila dal samangke nggir. Kula suwun barengaken kelawan ingkang bapa Sukalima sekinten benjang jodhonipun Lesmana menika kaliyan Manuhara menapa mboten. Nek kira-kira jodhone karo Manuhara engko diteruske wedine mung mandheg gagal enten tengah dalan luwung boten sida mawon. Nasibe Kurawa niku dasare nasib pun boten apik. Nasibe Kurawa niku pun nasib pegebluk. Buktinipun mang penggalih piyambak. Niku boten bab putri ning bab pepadang. Sampeyan kudu eling. Jaman lakon Wahyu Cakrane Ngrat. Tumurune Wahyu Cakrane Ngrat wonten Wanakarendawahana nggih Setra Gandamayit. Sapa sing mlebu nyang Wanakarendawahana mesti entuk Wahyu Cakrane Ngrat. Mongko sing entuk Wahyu Cakrane Ngrat niku besok sing iso nurunke Ratu Tedhak Pitu turun pitu tangkar tumangkar babaring tumuwuh. Lho niku. Niku Kurawa pun petantingan teka Wanakarendawahana glethek petele sing entuk wahyu Angka Wijaya. Lajem jaman lampahan wahyu toh jali abadi. Kurawa kelakon mboyong wahyu ning janji wis kelakon sing mboyong Semar sing tapa enten Gunung Tidar. Wis mboyong Semar ora kelakon saya-saya wahyunipun mangsa kelakona. Niku bab wahyu. Lajeng bab Panakrama pun makaping-kaping Lesmana niku ajeng seneng kalih wong wedok ning tertentu wurung. Angger seneng karo wong wedok tertentu wurung. Niku nek ndharatur kula malah ampun mangrabekke mawon. Timbangane rabi wis malah gawe wirang pun wis wah Lesmana kudu etuk iki mongko digawa ki ora sithik. Mas Picis Raja Brana pun sak oke-oke ditumplak enten ngene calon besane sinipun Jaka Pitana. Ning kanyatan malah entuk wong liya lho niku mboten wirang. Le dandan kok ngomahe ndidil arep ngiring nganten. Entek-entekane teka nggone wurung malah dipek wong liya lho niku. Niku nek cara kula malah ampun mangrabekke mawon. Lah niki dienggo Purwa ning ya dienggo Wusana. Mangtaren Wakni Durna. Saestu niki mengke judhune napa mboten? Bapa Durna, kula njan anak Prabu. Gandhen sampun makaping-kaping Lesmana badhe Panakrama ning wurung badhe Panakrama nanging gagal. Mangke menika kangge Purwa kaliyan wusananipun. Kinten-kinten saestu menika jodhonipun Lesmana menapa mboten? Tinimbanganipun mangke tindak ngoyoyo badhe kumirangan. Anak Prabu miturut wawasanipun ingkang Bapa Sukalima saestu nggih saestu niki pinangka kangge kentun piyambak bab jodhonipun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana niku wetone napa? Wetonipun Lesmana niku Selasa Kliwon. Lah Manuhara niku Rebo Legi pun gathuk. Selasa Kliwon Rebo Legi, Wongi lho niku pun gathuk. Tur langkung gathuk melih Lesmana niku lanang, Manuhara niku wedok. Lah niku pun gathuk melih. Angka tiganipun miturut wawasanipun ingkang Bapa Sukalima. Menawi Lesmana kelampahan dados jodhipun pun Manuhara ing benjang inggih Manuhara mangke saged anjejeri jumenengipun putu kula Lesmana Mandra Kumara jumeneng ratu wonten ing laladan negari Ngastina mriki nggih anak Prabu. Tidem jroning panangkilan semune kaweryan wigadining karsa kabaring nata Duryudana Prabu kang miyos tinanggil matur nuwun Bapa Tuna Kakang Awangga
Kula wonten dawuh Yayi Prabu. Kula suwun ngurumi lampah nganti ingkang putra Semana Mandra Kumara. Lumampah tedhak dhateng Madukara. Nglamar dhateng Manuhara menawi perlu nyengkakaken dhawuhipun konang temanten. Yayi sagah dereng kinanten selak mbok menawi Yayi. Menawi sagah kula suwun sagah ewadinipun kula badhe pados sanesipun Kakang Awangga. Kula sagah ning kira-kira benjang saged kelampan nglamar Manuhara menapa mboten? Bapa Durna, kula nggih. Kakang Awangga sagah lumampah dhateng Madukara ning benjang sekinten jodhonipun semana menapa mboten? Matur nuwun. Kula padosane riyin. Malem Jumat Pon niku geger kemukus mrika. Malem Jumat Pon. Jumat niku sae, Pon niku sae. Nglamar Manuhara pas dawah dinten Jumat Pon. Tertentu bentang dados jodhonipun. Saestu Bapa, saestu nggih saestu. Mentek riyek Jatha Kemil, mentek riyek Jatha Kemil. Enten daleme Pak Haji Kolik Effendi tertentu mengke dalu sewengi ngemil terus. Lho niku sebab tiba kemil. Tali putus udan barat samber gelap. Lah nek niku mang sithik nggih niku nggih, mang sithik. Kepareng kula nyuwun pamit ya. Satindak paduka namung ndereke wijing tindak mugi kalih sing beda mangke ing kayuwanan Kakang Awangga. Idem jroning panangkilan semune kawaryan. Paman Harya metu njaba budalna para wadya bala genti tapak tutwuri sak tindake Kakang Awangga. Keparengipun Bapa Madal Maswanan sing ati-ati Paman Bapa Durna. Kula nggih anak Prabu. Monggo Bapa kula derek kemal bedhateng kedaton Bapa. Malah kula badhe nyuwun pamit. Kula kepengin dhisik pinten niatipun ingkang Raka Raja Ngawangga menika badhe mana kramakaken dhateng putu kula Lesmana Mandara Kumara. Dimas Kartomarma. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Aja wetake kelan ngiras pantes bubarna para wadya bala kang padha kentung sepa ingsun bakal kundur jroning kedaton. Tlesadanipun wong agung Nata Ngastina. Sabda Baramana Raja sabdaning Pandhita Ratu tan Kenawala Wali kaya sastra padha kirana. Sastra tulis kirana masih padha delancang kaya mangsi tumetes sing delancang talumeber. Yen Ndra candrane persasat gegleyongan. Rara lumanem
Leng-lenging griya mangungkung kanduan rimang sakebyar katalika wahum mangkono kunduring Sang Prabu tindak macan kulimbian marak kesimpir kecuan gajah ngoling prapta sang ajeng gapura giya mriksani pangrengganing gapura ding glebyar ding celorotan wonten siang sarta dalu yen dalu kaya rahina yen ta rahina saya pating glebyar saking akeh kawonane gapura ndamena mertapa siniget ing ngamonten jeroning gedhong wit Pandaragini mayang arum lenggahing Sang Dewi Banawati angantu-antu dhateng konduripun ingkang sinuwun. Sinambi mriksani jogeting para srimpi yen Ndra candrane kaya sinawung Branta.
Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ashabihi ajmain amma ba'du. Awake dhewe ngancik dina Kemis Pahing malam Jumat Pon. Iki mapan ana ing Laladan Sonorejo, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Awake dhewe sowan rene nderek apa kang dadi reh perintah sedulurku tuwa ya kuwi Bapak Haji Kolik Effendi, mantan kepala desa Sonorejo kene. Ya. Awake dhewe sowan rene kinen ngramekake, kinen gayengake Bapak Kolik Effendi nggoning bengi iki mahargya putra konang temanten sakarone. Muga-muga diparingana entuk wahyu jodoh ya, Nduk. Iya. Lan Bapak Haji Kolik Effendi sekalian garwa sapungkurku mung tansah pinaringana tentrem ayem kalih sing rubeda manggih kayuwanan ngendi sing dilenggahi mung tansah cinaketna kerejegen ketentreman kebagas warasan. Allahumma amin. Awake dhewe sowan rene bengi iki wah jan Bapak Haji Kolik Effendi nggone duwe gawe ora umum, Nduk. Ora umum. Mau bengi malam Kemis kuwi elektron. Bengi iki wayang malah dalange telung rambahan, tur ya telung lakon. Lakon rabine Pancawala, lakon rabine Wisanggeni, terus bengi iki lakon rabine Antasena. Iya, Antasena duwe bojo, bojone Antasena kuwi kesinungan Wahyu Perjurit. Mongko akeh wong kang padha nglamar marang Dewi Manuhara ning nyatane padha ora kuat kabeh. Iya. Tundhone sing kuat Ndara Antasena. Iya. Awake dhewe sowan rene nggo gamelan Sendra Pelok pesinden komplit. Bengi iki wayangan dalange telu. Sing mbukani mau sedulurku tuwa sing saka Ngayogyakarta. Sing nomor loro adhiku lanang dalang sing weton saka Nganjuk, sing angka 3 dalang sing weton saka Jawa Tengah. Ya. Sesuk bengi jek enek tontonan meneh. Isih ketoprakan, Nduk. Duh. Wintek pira ya, Mak? Oh. Bapak Kolik Effendi ki aja mbok gagas entek pira. Wong kuwi padha wae iso gawe dhuwit kok. Iya. Usahane pirang-pirang, tur piyaine kuwi cekatan lho. Nek duwe karep kudu kelakon. Iya. Kuwi jenenge watak Werkudara iki kaya ngono kuwi. Mula aku matur duwe watak Werkudara. Werkudara kuwi kepengin duwe aji sastra Jendra Hayuningrat. Meguru karo Durna. Durna gelem ngeki aji sastra Jendra. Ning syarate Werkudara golek ana kayu gung susuhe angin. Nganti Driwangi njegur segara kidul ya Samudra Inggi ya segara Mancingan. Tundhane Werkudara entuk aji sastra Jendra bener. Sing maringi aji sastra Jendra kuwi Sang Dewa Ruci kuwi bener. Ning tembunge Begawan Durna kuwi ngemu penglambang. Mula Werkudara lamun to nyebut Begawan Durna kuwi guru sejati. Ngono. Nadyan Durna ora duwe aji sastra Jendra ning tembunge Durna kuwi mau ngemu penglambang. Nek kowe golek aji sastra Jendra syarate golek kayu gong susuhe angin. Kayu kuwi kayun, kayun kuwi karep, gong kuwi gedhe, susuhe angin kuwi mlebu metune napas utawa rekoso. Dadi sapa sing duwe karep gedhe kudu gelem rekoso, kudu gelem tumandang. Nggayuh apa janji dilambari teteken tekun mesti bakal ketekan sing dadi tekate. Ngono. Dadi jiwane Bapak Haji Kolik Effendi kaya Raden Werkudara. Iya. Jan tur kepareng demen dana rasa, dana kuwi weweh, rasa wis ngarani dadi weweh rasa seneng marang sapa wae. Weweh rasa seneng sing padha kepareng rawuh. Wong ki lamun to demen menehi rasa seneng marang sepadaning urip ya suraka surak hayu. Surak kuwi tembunge wong akeh, hayu kuwi rahayu. Njur entuk swarga loro, swarga donya karo swarganing Allah.
Wong ki lamun tumindak apik nyang sapa wae demen gawe senenge wong sing padha urip ning alam donya ya surak ayu tundane entuk swarga loro swarganing Allah lawan swarga donya. Swarga donya suwi luweh warga ki sedulur. Wong ki nek sedulure akeh sak ora-orane gaya apa gampang kelakon awit saka dongane piyayi akeh. Lamun to wis tinimbalan marak mangayun swarganing Allah sing dituju ngono. Dadi nek sono nulanto kaya panjenengane Bapak Haji Kolik Effendi kuwi ya pengiki sindene ning papat ya jiro lupat entek ora entek dientekke ya nduk iya ya ki cara anune ngono ya anu kok nduk ya ning mbok-mbokane kok sinden kuwi ya ning mbok-mbokane mbok-mbokane iki kidul dhewe kae carane sesepuhe sinden dadi nek ngompak seragam ya kae le anu le kulon dhewe kae le ngompak iya le ngompak sinden ya le kulon dhewe kae anak-anak ya bocah-bocah padha nganggo klambi oren klambi biru laut klambi ireng ceploke abang engko ibu tak ijo dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya asmane sapa lek kula dhewe kae. Kerep pethuk ning lali kok, Nduk. Iya. Nggih, kula Sulastri. Bu Lastri saking Lo Ceret. Lo Ceret. Ceret nganti kaya lo. Etane. Ya nyekel mic. Ayune jan. Nggih, wilujeng dalu picange. Wilujeng dalu. Nggih. Mike ganti neh. Oh, jergon tak ganti mic ta iki. Nggih, dirasakake sedaya. Rasake. Pripun? Asmane sapa? Oh, nggih, nami kula Wulandari. Wulandari. Nggih. Wulan kuwi sasi. Ndari ki ambrol. Sasi nyambrol. Ambrol rezekine akeh. Wulandari nggih. Nggih. Aslinipun Kula saking Nganjuk. Nganjuk. Wong kan garwa napa tasih lamban? Kula. Nggih. Kasih tahu enggak ya? Gimana? Nggih, alhamdulillah sampun. Oh, wis kagungan garwa. Putra pinten, Dik? Nembe setunggal. Wah, mulai serada nglontong. Napane? Ya, piyaine nglontong ngene ya. Anak ki nek siji pecah pamore. Oh, ngoten. Nggih. Wayu tenan. Anak loro pecah ndase. Iku kan buta. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Iya, etane. Iki genane galak iki. Sugeng dalu. Iya, aluse. Aluse sugeng dalu. Pripun? Asma sinten? Nggih, ditepangaken mawon nggih. Nami Nggih. kula Rika. Rika saking Saking Guyangan. Guyangan. Lho, Mboten pinarak. matur nuwun. Matur nuwun. Oh napa le jaman kula ajeng teng pundi nika tekok mriku ling methuki jenengan to nika? Nggih, wangsulin jenengan tasih kentun dereng pendet ngoten. Oh, nggih, nggih. Jeng ben kula pendete. Kalih melih. Nggih. Sing pripun iki? Sing luwemu napa sing kuru? Jajake malah gremo jajake. Rika. Iya. Saking Guyangan. Nah, ya iki tan dhewe. Iki. Piyayi Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu nggih. Nggih, dipun tepangaken. Nggih. Nami kula Dila Kumalasari. Sinten? Dila Kumalasari. Oh, dadi malah edan malah. Pripun? Gila niku rak edan to. Ngaten. Gila nggih. Gila Kumalasari saking
saking Madiun. Madiun. Nah, tasih perawan apa? J Tasik Perawan. Alhamdulillah. Purun dipun cobi. Cemplungke banyu nek ora munthuk ya asli perawan. Lha kula dhewe kae urung dikapak-apake kotos-kotos kan. Ya. Gila, Rika, Wulandari, terus Gila, Rika, Wulan, Lastri. Ba. Nyuwun bawa yen ing tawang ana lintang. Nah, iki ya le Madiun isih urut kah kene. Nanong. Ya, nyekel mic. Sinden ora elek-elek kabeh apik. Mangga. Ayu aku ngenteni Ganti mic. Nek dirasake tenan. Lali Dek. Dalam. Suara apik men. Wis ndek bebe urung? Dalam. Wis duwe bebe apa durung? Bebe. Apa bebe BlackBerry kuwi lho, duwe urung? Enje. Urung duwe. Bebe ngaten nggih. Duwe urung. Oh ya wis nek urung. Nek wis yo. Kira urung. Nek urung yang tak tokoki bebe ning bakso bakar. Ya. Terus ke sampeyan ya wis ndiyang ngono wis duwe, pacar wis duwe. Dereng. Nek tak kandhani ya Nduk, kowe iki ayu, ya to. Ayu tur ijek enom ijek perawan, tur duwe kabisan, ibarate gedang sing lagek suluh. Sing jaga kudu tenanan, nek ora tenanan ndak digondol karo codot. Ya ta? Enje. Kula ngati-ati. Lah upama sampeyan upama kowe kuwi seneng wong lanang sing mbok golek iki codot dalang apa codot yoga apa mburiku iki golek ladenane gampang ndang coba Ngapunten, J, codot dalang mbok menawi. oh codot dalang wah monggo iki ya dalang tur iki dekike dobel lho Nduk pancen ora gablek untu dadi ya terus ke ayo
Gonge par. Kaya gawane gila ngono kok gonge. Terus ke, ya nduk. Mas ingsun Lila ilong persapa nenung sinaksenan bumi upama gila suarane apik ki lumrah. Wong jaman isih ning jero weteng kerep dikirimi mik pake dadi ya suarane apik. Nyomik, nyomik. Terus gila cek cilik iki apa iki ning jero iki? Jedal jedhu cah gundul. Jadi nyeki mik kae. Dadi mah diremet-remet gila ning jero. Iki apa? Paken cah gundul ku nesu terus duyai macrat. Ya, terus ke. Kulone eling. Sing teruske langgam yen ing tawang ana lintang. Apa dilangsungke gila? Langsung ya, Nduk, Gil? Iya, oke. Kempul par. Le gender iki nek le nyinden gila, wah gendere diapik-apikke. Dindingane dibanter-banterke. No, aku tak ning kulon lho, tak gender lho. Engko pakanane wasu. Ya, yuk. Kempel par lelilong ya. Tantang tudung tung
cengkoke lugu malah kepenak. Ya, kulone genti. Ya, apa spesialmu? Kethek peper apa tayub? Nah, apa bawa nduk. Ki kontes swara. Bawa. Urung iso bawa. Kulone neh kae. Kukur-kukure lho, Dedeh. Aku ki dalang ngulatke ngendi-endi ya. Sik-sikan ya. Ya bawa ta. Monggo nggih niki dicakot nyamuk niki lho bunyange. Mburiku ki mau ngantek meh dut. Lah napa? Cokot nyamuk. Nyamuke napa ageng? Dek. Ya karemu tang bawa apa? Anu mawon, buyung mawon. Iya, buyung. Buyung karo sapa? Kalih dalange. Sesuk nek enek wong. Saya mbacet iki. Ora tau leren to, Nduk? Nggih, film. Oh, turu. Naranong Wanciratri waslara ninong swara angin sumripit noraning kaya gegerit mana engkang nandang dalalaling taman loro asmara duhku suma wilangan songolan kalih mugi welas jebul kae wis rada suwe yen pinuju
nuju gegelati esene marati kangen muga-muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amulat netra katajem mari kangen bulan sira netra tajem Hey! Jebul kae rada suwe ora ana mung tansah dadi hinten aseme amarati ya iso mari kangen. Ya. Yo. Saiki kulon dhewe nggugong apa? Apa apike, Ndang? Apa ali-ali, apa caping gunung? Apa bangsale kasar? Nah. Nggih, menika wonten kadang kula sepuh Mas Toyo. Nggih. Nggih. Dalang. Heeh. Mbok kula kangen swantenipun. Ya, adi lanang nyuwara ya, Dik. Kanca dalang-dalang kepareng rawuh kabeh. Iya. Kene iki pancen kedunge seni, kedunge seniman seniwati. Iya. Nah, ya, Dik Toyo. Ben sewu Kang Mas. Heeh. Derek ajar. Nah, ajar golek duit.